senior lho, Cok. Ora doya-doya piye ta iki senior lho iki. Lah bocah-bocah iki. Derek bapak lho. Derek bapak rumah saku. Udah doyak-oyak wae sini ya rene. Sugeng dalu Rama. Aduh, like it. Cek, cek. Malah tak pateni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu buat yangi. Kasugengan njih. Wis nembe pisan menika kula terus kepenuk kepetruk panjenengan. Lah. Njih. Wah, kiai bagus, enom pinter dalang, sastranya amin, bagus. Wah. Bro nek ndek anak kaya keten iki tenan. Dinampake Pak De. Didol. Nggih mboten kok sampeyan niku. Ngeten lho Mbok Cange. Nggih. Sowan kula mriki katimbaran rumantar Dena Ayu ingkang menika. Mamim. Niki. Adi kula niku adi kula. Kleru-kleru iki. Niki. Dena Tika nggih. Matur sembah nuwun. Jane kula bengi niki. Nggih. Aja tekne abot kalih Tika niki kula jane bengi niki kula ten Prambanan. Matur nuwun sampun ngebotke ngriki. Lha rek ora diundang nggih jam mriki mawon. Aduh. Napa kenceng dalu kalih kula malih. Kula mboten jadwal teng Demak nggih. Nggih matur nuwun Pak Du. Kula mbinjang-injang nggih ten Bayen dadi mboten saged nggih. Matur nuwun katimbalan pokoknya derek ngregengaken swasana kinderek ndedonga acara sasmita ingkang kula tampi menika merti dusun ta merti leres kasugihan. Nggih mugi-mugi sak sampunipun menika keluarga ing mriki tansah kalis ing sambe kala sinanding ing bejo. Amin. Tansah rahayu jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya. Amin. Monggo piyayi mriki niku sugih sing jenenge mriki niku desa dusun mriki niku sugih. Kok saged ngendika ngaten? Duwe lurah. Duwe dukuh. Nggih. Duwe RT, duwe RW. Akeh umum ta sedaya dusun kampung nggih ngaten to, Mbah? Oh, tak kira gur kene tok sing duwe terang. Nek sugih malih nggih dusun niku wonten nun pangapunten. Nggih. Mriki nggih wonten seniman ingkang asmanipun Pak Waluyo nggih wonten. Nggih. Nggih, ngasta pranaca seniman kondangan itu mung beda panggenane. Nggih napa niku? Baik kita sakit ya ketar ketir di sana. Bapak wasit ada perhatian bapak yang bapak wasit. Yo Pak Palu yang ini kira. Niko sinden bal balan. Nek Pak Palu saking gunung itu lah. Nano, Mbak Jange. J. Sing asma utawa jeneng Palu yang niku pancen pasaran. Ngapa? Wong gula niku neng pasar gen kulo niku wong undang. Palu yang itu nih. Sing noleh niku wong satu swidah. Sakit ngapa gitu? Terangane Waluyo niku Waluyo niku wonten artine. Tegesipun wah niku wayah lu niku luar ya bebaya. Sak wayah-wayah luar seko bebaya. Hebat. Sumun slamet. Nggih. Timbangane jenenge sing maringi wong tua apik-apik kok men ora ketok keren diganti. Wah niku elek. Jenengmu sapa ngono? Roy. Jenenge panjang Pawiroy. Tangga kula wonten wonten nggih. Nggih. Wah sindene komplit monggo isik nom-nom kabeh nggih monggo iki tau prawan kabeh nggih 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 tikam tikam menika nggih tasih prawan menika tikam menika tau prawan kabeh oh ngaten nggih perkara isik prawan ya mangsa bodhone ora wis tau prawan nggih oh ngaten nggih matur kula mboten dhewe lho napa ngaten nggih ndi tabu saiki mong kali ibu napa kali anak kula oh ingkang putra kene nduk anakku majuke nduk nggih rene to Mbak Eka disepoti sepoti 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 ca mangkupur lho ayo mas sepoti ra ben-ben Thank you.
Reme pakem, koplinge kaliurang. Kaliurang. Atur. Ini Nduk Cahyu. Dawo, jenengan nok nimbali kula kok anakmu, anakmu. Lah iya to anakku ya. Apa kowe tau meteng aku? Nah. Merkara wong maido nek kowe iki ora padha karo aku ya maklum wong kanang lengku ngijapi mbokmu ki mbiyen wis meteng 3 sasi dadi. Lah iki nang kene iki. Nun sewu lho biyong niki bapak niki mbiyen critane rabi mboten umum karo koncone. Kok ora umum iki? Biasane lak teng ijab ana wonten KUA to. Menika wonten pos kampling digropyok satpam. Angel lho lakon kok ngono ki angel. Lah ngene wajahku ora mirip panjenengan ku lho. Lah ya Bu, mbokmu ki lengkung ijabi wis meteng 3 sasi. Ning kowe tetep anakku, lah nek wong meteng ki pirang sasi? 9. Lah isih 6 sasi ora lumayan aku ki anggap. Lumayan. Kowe aku kowe ora diharapkan ngono rumahmu. Ya ora ngono. Ora sah. Aku dilairke iki direwang nganti perang cakil ya. Perang sabil. Wis sing perang sabil. Toh nyawa aku lho. Lah ya ke jenenge perang sabil. Perang sabil. Lah ya diwangi ngandhut ibu wis sangang desa 10 tahun. Sangang wulan 10 dina, Nduk. Nggih, 10 dina sangang desa. Kulo kok ngono kok rumah desa barang ki lho. Sangang sasi 10 desa. Oh, keterangan menika sampun 3 wulan jenengan ngijapi ibuke sampun 3 wulan. Ah wong sedesa niku sing nanem iki. 10 desa barang iki. Monso anak gabungan ya. Hey, ora sing mangesto niki sing 10 desa ngono lho. Dadi nek bocah kebak pangestu ki apik. Kok 10 desa sing ngayomi. Ora ngono. Ngayomi ya ora nduk. Sowan rene. Menika wonten Kebon Agung nggih, Mbah. Kebon Agung. Kok Mbah to, Pak? Masa kok tak celuk Pak tuwek. Nek undang aku ki aja Mbah aja Pak to, Nduk. Piye to? Apik iki ya Dik ngono dadi. Dik. Dik iye. Kene-kene. Wis matur lho nek iki. Aku wis matur lho mau. Dik udik. Dik. Dik iye. Niki nggih, Mbah. Tepungan sik nang ngersane Bapak Ibu menika denok Ika ingkang kasebat Ika uget-uget ya menika. Menika tasih prawan mbok beli Bapak Ibu badhe pados pembantu rumah tangga monggo. Lah rak sia-sia to. Duwe anak paman isih prawani ditawake sing badhe ngersake mantu kok pembantu. Maksudnya pembantu dalam rumah tangga antara suami istri. Gitu maksudnya. Oh, cangkemmu ora mbok kene. Wong tua. Aku lek nesu ngono kuwi lho. Karo wong tua kok muni cangkem kasar. Lah napa Mbah kedai? Napa Mbah? Congor. Rada maju wis sing penting. Jenengan ki arep piye-piye iki wis tak anggap apa jenenge wong tuaku dhewe. Napa e ka menika tasih prawan? Lan kasebat tasih prawan. Alhamdulillah masih single biyo. Tak sawang saka kene ombu. Apa sing ombo? Pengetahuane niku. Oh, pengetahuane. Oh, sing iso dadi ciri to, wong nek wis duwe bojo ki ombo. Oh, ngaten. Ngaten to, napa ngaten? Oh, ya wis dongakne aku ya, Mbah, nang entuk bojo ben nang ombo ya, Mbah. Mas, maksudnya ombo rezekine. Ombo wawasane ngene iki lho, nang kono kuwi. Ora kok ombo bathuke, dadi sing biasa. Lah ya ombo bathuke sak liyane. Nang ngono. Derek Mayu bagi aku yang dedonga. Nggih, Mbah, derek dedonga, mugi-mugi warga masyarakat Bon Agung ya, Mbah. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Amin. Sing tetanen hasil yuswa ya melimpah. Jos. Binerkahan dening Gusti Allah. Amin. Panjang yuswa sing berkah, rezeki ya sing berkah. Amin ya robbal alamin. Nek pas ngoten iki kados bunyi plek lho suarane lho. Iya aku kowe nyanyi. Gusti Allah. Nyanyi Banyumas ora mumpuni. Oh, menika nek kalih jenengan. Napa? Nek kalih jenengan Mbak. Nek menika mumpuni aku blas lho. Aku lho niku nggih nggih. Cok dijai sing ngorjenenge kon ceramah. Temanggung rak wonten balai kondang. Pripun? Pak Usman Ridho asmanipun. Pripun? Usman ora ridho nggih ngeten. Ora ridho. Aku sampean ra mumpuni aku ya ora rido. Ora rido ya wis. Menika nderek tetepangan kula Eka uget-uget Bapak Ibu lan rencang-rencang sedaya ingkang sami rawuh. Ngerti apa ora iki duwe anak uget-uget iki werdine apa ngono? Nggih, Eka namane Eka uget-uget Eka ngono i menika iki bocahe kan niku karepe arep dadi mulyake wong tuwa. Amin. Uget-uget iki digdaya.
Uget-uget lah dikoyok. Arpo diketrok-ketrok itu tetep uget-uget. Jadi asmo kinaryo jopo ya pak ya. Oh kinaryo jopo jadi dongamu masih yo aku harus diketok-ketok arpo pepe. Tetep panjang umur, tetep uget-uget. Nah ngono sing aku diomong sing sinden ora bakal mati selawase. Nah pokoknya panjang yuswa okeh rezekine okeh sedulure okeh pahalane. Amin. Tapi ya lek arek mati wong uget-uget kok ya. Nah iya mulane. Walu yo ki ora mah. Nek duwe anak jenenge kok ya apik men ngono lho. Wah, direwangi lho. Lan ki pripun? Lah nglairke kowe ku yo ngrekoso lho, Nduk. Pripun? Mbokmu ki nang kamar rumah sakit kuwi 9 jam. Karo dokter bareng grumbyang agek oekmu, doktere kepancal mbokmu ngembruki lemari gek lahir kowe kuwi. Lah metu kowe ki gur semene iki biyen. Lho. Terus pundi sing namine Pak Waluyo bidane dalem Bu niki putrane bayi sane cempe aku yang ngono terus metu niki oh iya wong pake wedhus kok enek ta bayok sak menit terus mulane aku liat takon sane cempe aku nak barang ngono niki nganu wong niki mboten umum wong arpa cilik bobote 9 kilo kok umum gak umum iki anu kok bayi madet dadi sak jentik wae 9 kilo lho. Lah ya kuwi aneh kuwi. Niki kepeksa nglairke niku malah malang dadi kepeksa bojo jenengan nggih kula jahit Pak Waluyo. Lha iku wangsulan ya entreng kowe. Jenengan jahit mboten napa-napa ning kula mangenge ora ketang sithik. Aku ya ngono. Dingengehi apa? Bolae nggo ngundhol layangan kuwi mulete pol. Ora rawon kuwi mesti. Ora ya wis ngono kuwi. Panjenengan ki wis anu lho. Mesti wis tak dadekke apa jenenge pedomanku, tak dadekke komendanku. Aku du. Prilakune panjenengan yo apik. Patuladan. Patuladan lho. Kaca Bengkulu. Endi sapa sing ora ngerti terkenal pelawak Mbah Waluyo. Andane yo. Waluyo. Waluyo. Waluyo, Waluyo. Loyo. Nek jenengku Loyo, nek Loyo ki pancen wis tuwa meneh Loyo. Lah yo mbiyen nama Loyo, saiki saya rene Loyo. Ya ya. Tuwa iki nek umure. Heeh. Gur tekne kokean ngentek-entek kalender aku iki dadi wis pirang taun to umurmu, Nduk? Kula 25, Mas. Lagi selawe kalender. Lah aku wis 70 kalender entekku iki. Lho jenengan ki rayap apa piye kok kalender di Pak kok dientekke? Setahun ki pirang kalender? Enek 12 to. Sasi 12, siji. Siji. Sak kalender. Kae sasi jenenge. Nek kalender ki setahun. Setahun ana siji ya. Nah, aku wis entek 70 kalender artine wis 70 tahun. Alhamdulillah. Nek ngono meh. Meh. Lho, saya tahu biung, penjenengan pripun kok ngendikan kok meh niku? Wis ngendikake pirang kalender pirang tahun? Oh, wis meh arek entek. Meh entek kalender 71, ngono lho. Ngarep tahun ngarep 71. Ngene wae cekak ose meh mati, ngono wae to maksud. Mboten. Arek lho, didongake sing apik arek meh ngentekno kalender 71. Masalah mati urip iki nek ngersane sing kuwasa. Leres, Mbak. Sampeyan ngerti kambil kae? Kambil nggih. Sing gogrok nang isor kuwi bluluk kabeh. Pentile kambil, sing kambil garing kita tetep semlempit nang dhuwur ora gogrok-gogrok. Malah tukul teng ngriku. Nah, malah nggone tanggoku kes lak nggo mbangun omah di Tegor sak witin teh. Nah, nggon aku ora wong ora duwe wit kambil kok. Nggih. Nderek mangayu bagia terus tas panglipur mbok beli wonten pamundutan. Nggih, pamundutan menapa, Bu? Pamundutan niku Mbah Kung niku ulir-ilir badhe sak niki kenging mangke nggih mboten napa-napa. Ing badhe nyilirani piyambak menapa badhe ndaulat para lanjih mangsa borong panjenipun ing kengasta. Oh, ngaten. Nduk Cahyu. Nun. Minangkani pamunut pamundut. Pamundutan ilir-ilir. Nggih. Sliramu sing nyilirani arep nganggo gembot anu ana arep nganggo gamelan ana. Ngene iki dudu gembot. Jebrot. Iki buat mesti kok gembot iki nggo main dolanan cah cilik gembot. Lah iki aja nggo dolanan cah cilik lho. Kula kemutan sakniki menate kula gandrung noke kaniku pun nate. Nggih. Wonten wewengkon Singaraja karet-karet keton kok. Nggih. Tau tak gandrung kelingan pura sampean. Sik. Lah sampean dadi napa kok gandrung? Kula dados MC, Pak. Oh kok MC kok gandrung? 250 kok yo gandrung kok. Ya Allah aku lupa sih. Nyondro nganten. Kula nderekke Guswi suba manggolo ngaten. Tahun pinten menika biyung? Halah taun wingi sampeyan dudu entek keleli sampeyan iki kok maksud.
Oh, alah tahun wingi Pak. Piye to penjenengane Pak e kok ora ngelingno, anake kok ngono kok malah petuk Mas Yudi kok ora mau elingno. Kira Pak e ki lho sing marahi. Lah aku roh kowe ora kok le momong lho. Kok nyeneni bapa lho. Bapakne turu nang omah kok diseneni ya ora ngerti nek kowe iki digandring anu digandring. Digandringe kaya arep digandrung. Kemutan aku kelingan. Oh iki ketau tak gandrung. Oh nggih. Ku senes kula. Sampeyan ya kok ngono kuwi kok. Rupane ngene iki. Nggih, ngoten niku. Aja muni rupa. Napa? Wujud. Malah saya. Ya. Minangkane pamrutan Iyel apa? Nggih, menika kagem bapa lurah ugi bapa panitia ingkang sami lenggah ya, Mbah. Pak. Aku karo kowe mau diampir kene ngendi? Wonten dalemipun dareme Pak bapa sing ora tau sisiran. Lho iso. Lah ruwet ya apa ora sisiran? Iso Pak ruwet. Nika tiyang sepuh kula. Nggih, nggih, nggih. Bapak kula nika. Nggih. Pak ruwet ora tau sisiran. Disuguh. Wah. Anu kopi Pak. Napa mawon suguhane? Anu napa wedang kowe? Leres. Diguwa awakku wedang gulase gedhe Pak ning gulane cilik kaya waduh. Mbah, ruwet. Ngono kuwi iki mamrihke apa njaga kesehatan nek kakek kencing manis. Ben ora kena. Ya suwe wis. Okay. Unjuke sing sehat-sehat ora kena legi-legi banget. Lah nek aku bareng dine wedang diparingi wedang yo kelingan aku mau tuku wedang nek muntilan kono leren to. Nggih, tuku wedang bakul tumbas wedange yo. Teh nopo? Jahe, teh. Legi nopo mboten? Ula mbuh ngombe wae urung aku yo ngono. Kuwi ditakoni. Tegese ngriku niku takon kersane. Kamar apa legi? Kersane jenenge sing legi nopo sing mboten? Oh, dhek takon legi nopo pahit? Ngombe wae urung mbuh aku yo ngono kok. Lah dar mampir nggen soto mboten. Ora, ampun ngriki pun diatur dating Bon Agung derek. Ampun. Oh nggih. Ya soto ana soto tulis. Napa niku? Soto daging yusu giem. Lho. Daging kambing, daging sapi kok daging yusu giem? Tulisane iki soto daging yusu giem. Ora ngeri ngono kuwi. Aku mangan iki panggon napa iki aku? Lah bentuke kaya napa kok? Mlentrune ya aku. Wah. Kudune rak ya soto to kambing daging itu gimana orang nganggo kambing soto yusu jiem lagu yo merinding kae dadi mbah aku malan monggo endi bocah iki mong kene lho aku yo seneng ning kene wis dikaei sugatan aku piyai mriki rikat wah langsung ditokke tok opo ngersake napa ngersake ngopo rikat cepet sampai orang tak pangani dikukuti cepet. Aku malah batin kene tak kira kowe iki disuguh tangkake suguh ndak entekke aku batin ki kau getuk-getuk ki bintang tamu apa jugangan kok apa pentang. Terane to disikat to. Caking seneng ki. Yo, lir-lir. Ilir-ilir. Heeh. Nggih, menika pujian sepuh kan besar. Ngono ki. Nggih. Ayo. Sareng ya, Kur, kali ibu-ibu monggo. Nggih. Monggo kalian ibu-ibu nyuwun sing gumyak-gumyak mangke tertamtu dipun aturaken menika pujian lir ilir-ilir menika sesepuh ingkang ngersakaken Mbah Min. Leri ler, leri ler, tandure wosumi ler, ka ijo royo-royo, tak sungguh nemantelan. Ucapan, pepe roh.
Monggo sesepuh Mbah Waluyo. Nggih. Wonten ing dusun utawi desa ngriki. Nek mboten klentu asmanipun Pak Agung. Lah jenengan kok cangkem. Takon, aku mesti takon ning jero sale nggih. Kok gak ngertos niki kula nek niku Pak Agung. Nggih. Monggo. Kula aturi majeng. Niki Mbah Min kok Mbah Waluyo. Oh, jenengan majeng nggih kula sing kiper. Monggo. Oh, apa. Pak Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ing dinten dalu menika. Kula kanthi matur nuwun kalian warga masyarakat Dusun Kebonagung. Siap. Ing dinten dalu menika saged wayangan. Wayangan mboten mawon, mboten semang ringgit teko wayangan. Dalangipun nggih menika anak kula Ki Ambah. Nggih. Sampun kangge Dusun Kebonagung. Nggih. Yo pancen anak kok nggih. Ora semang digeguyu dhisik. Anak kula piyambakno dhewe kok iso duwe anak. Nggih. Medal mudel, Pak. Nggih sami pas 3 sasi. Napa jenengan dos nganu? Ngopeni Mbah ngatemi napa? Mbah niki Mbah Waluyo niki ya ngangge. Kulo anake Mbah ngatemi kok anake sampean. Nek Mbah Waluyo niki panjenengan Mbah niki kula kok. Lah nggih. Leres to? Leser. Anu leres. Nggih, anek niki anak kula wedok. Nggih. Lah pokoke ngene lanang nggih. Wedok. Ning waune ibu nggih. Ning ngandhut kirang 2 bulan, 6-7 bulan waune. Oh. Nah, lajeng nglairake mula nggih semanten niku dados mboten saged ageng aku lho jeneng ini kula bingung kok Pak. Mbah bingung kok uget-uget iki sebabe apa kok uget-uget niku nggih njur ana meneh sing marabi kok walang sangit. Lah iki aku mongko anakku ki ora tak jenengi walang sangit kok ana sing marabi walang sangit njur aku tak takon kok saiki tok nggih Mbah sing bener ki uget-uget tenan apa malang sangit? Nggih uget-uget Mbah, ingkang terus menika uget-uget ingkang sampun wonten ngajeng wau diwedharke Mbah Waluyo wau. Oh, nggih, pun diaturake. Pun wau uget-uget, Mbah. Nggih. Panjenengan menika paring berkah badhe nembang apa sekarang menapa Mbah napa nek kula sakniki ngeten mawon. Pripun? Nggih. Kula pun ketemu jenengan. Nggih, terus tak angen-angen wae to niku karo panitiane niku Pak Kardi niku. Pak Kardi, nggih. Pak Kardi. Wah, nggih, terus badhe nyawer napa nyangon? Nyawer mboten. Ayo do gawa mrene men barisan nek do nyawer ngono. Pripun, Mbah? Lah sing kepengin ning mangke kula mung kepengin kali jenengan niku mung kepengin ning ngendang. Oh, pengin kula ngendang. Nggih. Lah ya ndi duwe? Gampang mengko. Pun gak ndang diparingi sepisan ning ngendang. Nggih. Yo. Nah, mangke terus nomor setunggalnya kula nyuwun nganu suminten edan jenengan tak deteki suminten. Niko sing edan. Aduh. Oh, ayo sampeyan sing edan kok. Kok kula sing edan? Iya. Oh, yo nggih. Sumenten edan. Mangke nggih ning sinome Sinom Parijoto. Oh, kula sing dadi sumenten edan panjenengan dadi Mas Broto. Oh, Mbah Waluyo. Nggih. Yo, Mbah Waluyo wae. Nggih, nderek pun. Nggih, Mbah Waluyo. Nggih, kepripun kabul wusanane niki? Timbul kamusanane monggo. Jenengan kali. Mau pun ngendang karo suminten lho, sidane piye? Mengko ora kok kesusu-susu. Mengko terus lali kok. Ora lali nek wong tuwa ki kelingan wae. Teneh ora tak iling-iling wae kapan li teko nang Bonagung. Nggih. Sok maneh iki tak timbali meneh. Nggih. Mula aku njaluk nomere WIP yang to. Nggih. Kuwi ditimbali mriki ya nyinden. Iya, tak kon nyinden. Nggih. Kada tak pe anak juki. Yo oleh dipe anak. Nggih, nggih. Salaman mawon nggih. Gek mike pundi? Nggih. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih. Mbah Kangkung nggih. Bali. Pun. Matur nuwun, Mbah. Oh nggih, nggih, Mbah. Sangestunipun. Iki seniman sing wis senior banget. Oh, nggih. Dadi nglothok samukawis sing gending
apa wae titipala mlakune wae kaya ngidak ketuk kenong to. Kok saged pripun? Ya wis iki agi ambekane wae kaya rebab. Manen piayu sepuh yang ngono. Lah iya seniman ngono kuwi kok, Nduk. Dadi nganggo irama apa watuk wis slendro. Kelakepan pelok. Wain. Barang miring nggih. Yeah. Weh nyekel mic meneh ya. Monggo. Ayo diapeli meneh yo. Nek diapeli yo. Diapeli ngersake lagu apa ngono mbah ditawani. Ben nggih ngersake napa jenengan? Wah, nek si, nek suminten edan iku terserah kudune Sinom Parijodo, Pak. Sinom Parijodo. Sinom Parijodo. Sinome mpun. Kantun Kantun Parijodo ne sing dereng macam. Karek Parijodo ne. Lha mangke diaturi mangke niki kersane sampun dipun pinangani kok ilir-ilir wae ora pamundutane. Nggih. Sampun ilir-ilir sampun sendikani. Panjenengan ingkang ngersakaken. Nggih. Dos menapa-menapa ingkang sampun pun sendikani kedah wonten tanggel jawab. Kedah wonten tanggung jawabipun. Lah ilir-ilir menika mongko menawi wonten ing Jakarta ana gangsal 100 wonten ing Surabaya 700. Monggo. Lho sakniki ngeten Mbah Waluyo nggih. Nggih. Masalah napa niku ilir-ilir nu nek minangka kangge penggalih kula kangge gugah warga masyarakat Desa Kebonagung nggih kangge gugah cah nom-nom niku nggih dadi men semangat men do seneng karepe nguri-uri seni Jawa kanggo Desa Kebonagung niku desa gedhe lho Pak. Oh nggih. Lah niku aja nganti kepaten bibit. Oh ora mung wong gerang tok sing di surung-surung. Aku lho niku mesti jongkong-jongkong akeh kok. Mbah niku sing nom iki mongko penting. Monggo nek kula jani jek kepengin kali waranggana niku ayu-ayu kabeh niku kula tasih seneng kok. Nggih. Saged nambah umur niku lho, ming sak prisa lho niku. Nggih. Nggih, Pun. Niku sing leres ngaten. Sakniki sak kersane jenengan, pokoke sumintene dan lagune monggo. Nggih, Mbah, mengke sumintene dan anu lagune. Anu, yes, sebentar. Sampun mangke diaturi. Mangke kersane diaturi jenengan. Jenengan pinarak riyen, mangke kula aturi. Nggih. Ya diserepeki co, mandhape Mbah Kakung. Mas Broto katuran tindak lenggah wonten mriku Mas Broto. Matur nuwun berkahipun Mbah Kakung, matur nuwun berkahipun. Pundi mriki? Kula bali ne. Monggo. Tindak mriku mangke kula terne mriku. Matur nuwun berkah Mbah Kakung, panjang umur sehat. Amin. Amin. Terima kasih. Matur nuwun. Terima kasih. Ngalor ngidul. Wala karene meneh. Monggo-monggo klature mandhap menika badhe kethoprakan panjenengan lenggah wonten mriku sudek iki dapat didapuk sisan kene sing dadi Mas Brotone panjenengan dadi bapake Suminten. Bocah ngeyel kandane ora ken sak ngebu sak ngebu bon bon wis ngene saiki tak putus ya Mbah disuwek eno disuwuk dadi Mas Broto mesti gen aku ngoyak-ngoyak panjenengan mesti genah gelem <tuh-tuh>.
Waduh, waduh. Pokoknya karo ngendang gue ya. Ngendang harus gue ya. Ini terserah. Oke. Wis telepon beres nggih. Salim riyen, Mbak. Salim riyen. Nggih, sugeng mriksani, sugeng mohon kanthi Raharjo. Wah. Wis to aku adono kresek e, Mbak, ngono.